Saderengipun upacara panggih panganten katindakaken. Keparenga Sang Suba Manggala arsa hambedol sekar ati monca warna saking sangajenging sasana rinengga. Manjinging Sang Suba Manggala lamun to cinandra semilir kadya katimping samirana mondho. Estining panggalih arsa hambedol sekar ati monca warna ingkang winastan sekar kalpataru dewa ndaru jaya ndaru saking sangajenging sasana rinengga. Mila winastan sekar kalpataru dewa ndaru jaya ndaru awet rakyat ingkang nyanyian salindra bawana dening para widodari tumurun ing Ngarcapada inggih awet saking pangkating pengantin putri. Sang Suba Manggala kalamun to cinandra mabukuh yayah prayit ning kewuh angregemeng pindha lintang bima sekti kang nyuwak tutuk ing naga. Kang secatok gumbalane sakelut rerawise ingkang reda boten kirang ingkang mudha tumaruna sakelangkung kathah parandene datang ana kang piniji minangka Suba Manggala kajawi namung panjenenganipun Bapak Sutomo. Irwandene ingkang lumaksana sawrinira Sang Suba Manggala salajeng sisih jajar kalih tuhu menika putri pinilih minangka pepetaning Putri Domas ingkang endah sulistya ing warna dasar pinya taruni handrung kepi jejening wanita ingkang utami boten badhe singar saking angger-anggering tata krami lan agami datang kapilapan ingkang lumares sawrinira Sang Putri Domas nyuwun inggih satriya kembar katitik kembar warnane kembar pisanane lawan to cinandra pindha jambi swigar kawistara lampahi Sang Suba Manggala wis dumugi undian kang tinuju inggih wisma palamanipun pengantin kakung. Adicara salajengipun saged dipun lajengaken matur nuwun.